banyu bening ai Nangis saja
Bapak Juwanta mangga. Bapak Juwanto. Sing putih wangi. Ana ngarep. Pak E monggo mriki Pak E. Bapak Juwanto monggo. Pak Juwanto pripun iki? Pak Juwanto Monggo mriki to Pak Juwanto. Wonten pundi Pak Juwanto? Ayo wi, jajal wi. Ayo. Barisan ngamong tamu. Aduh, pipiku. Dicium Pak Juwanto. Aduh, bibirku. Sing ngendi Petro? Dicium Pak Juwanto. Pak Juwanto. Tak Yang
Yang pundi niki Pak Juwanto? Sing pundi to, sing pundi to? Salaman rumiyin monggo. Oh, ketoke sing pindah iki ketoke sing pindah. Sing nomor kalih yang mriki nggih. Ngapunten. Nggih. Kok mboten beksa wau? Sing niki lho, sing niki. Sing niki apa sing niki to? Oh ninggal katresnan. Oh, Oh nggih, bar iki timbangane salah kowe kono aku kene dadine. Segati ya, Wi, Ora ya? ucul. Lah iya. Ayo Wi. Juwanto no loro. Ana kamar ada di sini. Oh salah toh. Salah Wi. Ada asik. Sing niki toh. Bablas ninggal katresnan Mas. Iya mako. Banyu bening lho iki. Banyu bening yo.
Mulai melih napa? Nyambung melih napa niki mumpung ngenten mriki. Nanti nek balik ke sana bisa larang ya, Wi. Mending bablasan mawon tiketnya langsungan. Napa melih niki? Lanjut napa, Bapak? Jat Napa? Warung Warung Doyong. Doyong. Ya ampun. Warung Doyong, Mas. Ai, Disiapke. Pake parian nggih. Pake parian. Mengke Oh, pareane nggih. digilir. Heeh, digilir pokoke. Lah terus berarti sakniki leren mawon nggih. Mboten napa-napa. Sakniki nyicil mboten napa-napa. Alah Oh, nggih, mboten nggih. napa-napa. Dilanjut nanti malam gongnya. Lah nggih, pantes. mantap pokoke. J, siap. Nggih, sing kados kaya wingi lho, Wi. Teng mriki napa teng mriko? Oh, nggih, Oh, manut. mriki napa mriko monggo kersa. Penak kene wae, Wi. Sak penake, Wi. Banyak Bening juga ada cerah foto. Juga ada Mas Pono Audio Sound System kita. Makasih loh Mas Sarang Beo. Suaraku tidak nging dan ngung pokoknya. Jadi, sore kita tengah-tengah campur sari baju Jee, bening. monggo. Aduh Masnya ganteng sekali. Para among ya tamu, Allah. alhamdulillah matur nuwun sampun kersa jejogetan sareng-sareng. Ganteng sekali. Nggih. Campur sari tambah Sebelah sana gajah. Mas. Iya, mau saya anter enggak? Enggak mau. J. Monggo Pak E. Monggo beksa. Ayo. Waro-waro doyong, doyong ning pinggir kali. Ayo ngobrol-ngobrol, lunga bengi leko lali. Angin tanah belingan, ngopo sampe jalan. Waro-waro doyong mas, Doyong ning pinggir kali. Lunga ngidam saingine ana ngerti. Tanah belingan diwase kenerangan. Monggo Bapak. waro-waro doyong mas, doyong mas. Ayo ngobrol-ngobrol, lunga bengi ana cegatan. Lunga bengi ana cegatan. Parian. Saking mriki rumiye. Nggih, Dimulai parian. dhisik. Parian. Parian sik, Mbak. Pilih parian kedendon apa kedendon parian? Saparian piro saparian? Biasa si awan murah. Heeh, si awan piro? 75. Pokoknya pilihannya loro wi. Iya. Pilih Iya. parian kedendo apa pilih kedendo parian? Padha wae berarti to. Pokoknya saparian aja lali lho Pak, saparian. Tuku rokok nang Jawa Timur nek wong wedok panjang Amin. Waru-waru condong gede, ada yang neng pinggir kali. Omong jadi omong saiki Allah endi. Iki sik nuwun sewu, ini adalah pejabat. Oh. Nek ngene iki ketok enek delok saka apa? Saka praupane saka wajahe. Ajik. Iki paling ora Pak Lurah. Dalam Ya Allah, RT lewat. Pak jujur banget lho Pak. Pak Lurah. Monggo lurahe.
Lurahe omah lho, Pak. Mboten napa-napa. Oke. Monggo melih parikane napa? Tergandeng muate watu gelang-geleng mlebu metu. Apa kuwi? Dayang mas, dayang ning pinggir kali, langit saiki nek ana ngendi. Tuku teklek nang Jawa Timur moga le timbang nganggur. Mbak Puspa, Mbak Saboh, Luar biasa, Dalem. lurahe. Lurahe.